Sore-sore metu diri karo kinjinge manudoyong ketambahan salat ini grimis yang sing tekampung nyotel-tel siapa ya lah yuk lagi nang jabak ketona negaring mantan tekampung menjerot telah siapa kita yuk jadi pateng gleser temenang sikil ya jabak nganggo karpet jero isine banyu jadi kalau banyu ketutupan karpet lah yuk ya. Berkangkang abrek kingking turu ngatang-ngatang ora miring. Pokoknya sih nyambut gawe suara usah mamang anggo lah wah iya pokoknya sih penting kepengin leren aku senang di dia leren aku bae rumah sani rika demen leren wis tengah papat kok iya no biasanya cokan jam tengah lima bebis ntong iya mana sih tengah papat dulu ngapa-apa. Nah yuk genun sewu niki nggih para sedulur-sedulur kula ngaturaken jugeng sonten sugeng kepanggih kali kula kali kaki kater niki rombongan STP asli yakin niku lah jan saking sembir niku sing dipimpin karo Bapak Sukiman karo kae kaki Jaidin ayo bocah sing ganteng banget. Nah nggih matur nuwun niki kagem ingkang sampun kersa ngundang kula niki sakal warga sing kagungan hajat siapa mu jenengane ya kelalen nyoh iya nak mbuh nak bote sing do hajat iku lah bote nyong matur nuwun kaya gelem ngundang nyong etung-etung melu ngentas nak kemiskinan iku nggih. Niki kula mboten aja ngomong suwe-suwe sebab nyong ora teh ngomong. Nah nyong anggere ngomong ora nanar nono ora genah kanker kaki sitam mau gue ngomong kaya sepur nang kene bantere ora mul kakat umat ora kan diselani ngomong. Wadah yuh jan agar nyongger ngomong bingung mau nuntun nafs pada otak kabeh. Nah yuh nah yuh ini terus langsung bayar dek iya langsung ngecokna barong bayar iya nah yuh barongnya selek kesoren yang kompokan ngasih kesoren yuh ayo cokna bayar sadarlah maning urung mateng astagfirullahan ngadim nah kang gerek nganu uru wis oh ya ya wis yuh tak kenapa ajak kesuan ya man gue pada gue kerapan bocah nang kene yuh bukan ana sing pada kepangin ngemek kok Thank you.
Oh nggih niki kanggo bocah nggih iki ana bot sing sapa jenengane Okik. Nah iki tenteni kakine nggone ngeteni nang ndi Pak? Oh tenteni nang dalan iya iki mbok kan arepen bali ke tenteni nang kakine ya aja ngasih kesuwen. Oh kaki sartam ya kakine kaki sartam. Kue bukan nana sing ngerti ke bocah kue tenteni nang gini yuk angkat nang angger urung ger nonton angger ger ngenteni barung yang kok disit ki ke putune tenteni iya kolore gara pedot nih yo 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 ya ih
Masyarakat aja moni, bapak dulu ngembang, dulu ngari, tidak lo hutan-hutan, mani grimis lah. Anu kencot ke? Eh? Kencot? Oh, ndak semut pelatok sih, sejauhan. Nah, ya cempe-cempe nu, cempe semantan kepengen nganumbok, iya. Kepengen didol. Ya cempe wit wingi suara ki sepole gember-gember bae penyembahan cempe ngger sekolah ku kayak kowe iki mandan banyak ki iya kayane iya ya aku pengin turu ya jan ya udah ki kepone urung pada metu kabeh ya jalan si akeh nang jero ki hah si akeh apa apa cocok nak kabeh ya metu nek ora metu kabeh ra genah anu kudu kowe kudu metu kabeh ya kudune astagfirullah kan ngaji. Yuh, tok na maning, agar kon metu maning. Ayo. Hey!
kewan-kewan petinggi rembuah suara umum temen jahana ingon-ingon kaki jahitin udah hujan udah kaprah banget ya yuk nah, jarana emang anu syair teki barong kabeh ya ke rombongan-rombongan barong kia iya lah yuk ya. Dah niki. Eh, bocah-bocah bukan ada sing pada kepengin anu pada foto-foto karo bareng Yahudi ngono ya. Arep kowe ora kurbot cetok kowe mbah-mbah kowe mbok ayune. Biyunge ra maneh ya nulih. Nah, ngono. Wes bukan sing randa-randa pada kepengin numpak bareng Yahudi ngono. Ya. Oke. Bok. Kang anu sedulur kanggo pengumuman, ki mbokan sing ngefan karo supire bareng arep foto bareng ya Oli. Iya, ya pokoke nu bebas. Iya, bebas rahasia pokoke nang kene iki. Oh, penayagane bujang kabeh. Iya, sindene ya prawan kabeh hidaloh kira. Rombongan aja rombongan main banget slok. Iya. Kakis momaning bonu bujangan nyaran anu wingi sore. Iya. Lajan. Lah. Ndak jis main lagi. Nah, oke. Ajak kesuwen, ajak kesuwen melas lek panas banget iki nang jero ya. Iya waktune ya wis bayu benek ya. Lah ge ya pengapuran ya bocah-bocah ge barong ora teh ngasih suwe sebab nu wektune wis mendesek banget. Nyugo pakna bae bikerna. Ayo. Yo. Bocah-bocah gak minggir setitik ya.